Mula Prastiwi iki mesti tak keke pinggir dhewe. Mergo di antara sindes-men iki sing paling pinter dhewe asline Prastiwi. Oh iya. Ha piye? Wis kuliah barang dedeke isih semono. Ning Pasar Sentul. Pasar Sentul? Heeh. Ya. Tuku kutang. Nek iki jane ra ketemu nalar, wong ra ana kono iki. Ono aku nek tuku ning kono. Oh ya wis. Golek sik ukuran baby. Terus Sik lali ya. Mugi dusun Demangan Kidul. Balong Kidul mboten sah surak niki lali. Balong Kidul. kene Demangan Kidul apa kene? Balong Kidul. Heh? Apa? Balong Kidul. Ya Balong Kidul. Aku men Demangan Kidul. Rasa nesu. Ning ngono kok njuk nesu. Aku kira nesu men genahke kok. Jangan teman-teman ya. Wah. Ayo kalah aku. Aku nek kowe iki ming sakmenekku, ayo nek ngantem mesti nggon sing ayo ta. Ora bakal ngarah sirahku ora kena kowe. Ya sak kenane. Mugi dusun Balong Kidul. Saya maju lan berkembang.